Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Sunggal Panggul, ingkang kinurmatan Ibu Melia Prima minangka guru basa Jawa saha kanca-kanca SMA Negeri Sunggal Panggul ingkang kawula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita sesarengan muji syukur ing pangarsanipun Gusti Allah ingkang akulya jagat, awet isih nugroho ingkang keparengan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Sahingga ing siang menika kula lan panjenengan sedaya saged sesarengan makempal wonten papan saha wekdal menika kanthi raharja boten wonten kirang setunggal menapa. Ing dinten menika kawula badhe ngaturaken sesorah babagan jagi lingkungan. Kanca-kanca perlu mangertosi menawi lingkungan punika papan gesang kagem sedaya titah gesang. Mila saking punika kula saha panjenengan kedah jagi lingkungan kita supados saged gesang kanthi sehat saha tentrem. Salah satunggalipun cara jagi lingkungan inggih punika karesikan. Karesikan lingkungan saged dipunwiwiti saking perkawis-perkawis ingkang alit. Perkawis alit inggih punika bucal runtah wonten panggenanipun. Ananging ketinggal amrat sanget dipun lampahi. Sapunika kesadaran kagem jagi karesikan lingkungan taksih kirang sanget. Taksih wonten runtah-runtah ingkang sumebar. Duka punika runtah plastik daharan saha plastik unjukan utawi kertas. Andhedosaken lingkungan ingkang leget. Sageta perlu kula ugi panjenengan mangertosi ambucal runtuh ing panggenanipun boten namung andhedosaken bab ingkang wigati kagem lingkungan utawi bebrayan, ananging ugi damel kesehatan. Mila kita saged nglampahi saking perkawis alit inggih punika bucal runtuh wonten panggenanipun. Rereget utawi reruntuhan barang bekas ugi saged ndadosaken kerajinan. Perkawis-perkawis alit punika ugi kagungan dampak ageng kagem lingkungan. Monggo kula saha panjenengan sedaya saged njagi karesikan saha ndadosaken lingkungan kanthi sehat saha tentrem. Mekaten sasorah ingkang saged kawula aturaken, nyuwun pangapunten menawi wonten kelintunipun atur kawula. Saking kawigatosanipun kawula ngaturaken matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.